Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam karahayon. Mugi poro kadang sedoyo tansah winantu ing suko basuki. Poro kadang sutresno budoyo, wanci puniko, kawedanan ageng punokawan krido mardowo, Karaton Ngayogyakarta Hadiningrat badhe ngaturake tulodo wulang Sekar Macapat Durmorangsang Pelogbem. Sekar Macapat ing mangke badhe kaaturake dening abdi dalem pesinden enggeh Nyimas Bekel Kusumastuti. Pramila sumangga para kadang meniro dereake nyemak babaring sekar. Poro kadang sutresno ing budaya wentene pageblok ingkang awujud sumebare virus corona utawi COVID-19 sampun nyoto-nyoto dayani korban ingkang boya sekedhik wilangane. Kasunyatan punika purun boya purun kedah denadepi. Satunggaling coro kangge ngadepi enggeh kedah gegaran wani
Nanging enggeh mboya namung cekap wani besaos. Kejawi wani, meniro lan pekeniro, ugi kedah gegaran patuh. Enggeh patuh, mring sedaya pranatan, engkang sampun katetepake. Perlu kawuningan bilih, woheng leno, enggeh puniku, badhe kena. Woheng eling, enggeh badhe kalis. Woh resi ing diri, enggeh santo saning raga. Dene raos ayem, enggeh badhe katampi. Lamun tansah nyaket mring panguwasaning Gusti ingkang kuwasa cipta. Raos wani ngadepi pageblok punika, sinartan pambudidaya, patuh mring pranatan, miwah linambarang donga, mugi ndayani menira lan pekenira saged kinalesake saking bebendu puniki. Para sutresna budaya, saklajengé badhe kaaturake sekar mocopat durmorangsang pelogbem padha ingkang kaping kalih. Sumangga katur ing pekenira sedaya. Pindane tanding satru seretik daya beten mung keran wani. Para kadang ingkang tansah bagya mulya, sampun paripurna atur sekar mocopat durmorangsang pelogbem. Mugi-mugi sekar mocopat punika saged mimbui pangertosan lan migunani tumrap ngrembakaning budaya. Ing video saklajengé badhe kaaturake sekar mocopat pangkur. Cekap semanten atur meniro, mbok bilih wenten ingkang kirang meranani, kepareng nyuwun pangaksami. Wusono kaaturake matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Sampai.